Kaya apa susahe sahabat. Kowe karek ngapal tuku Quran paling api. Nek kepen kondang jare aku dikonco. Quran piro Gus? Loro. Wah top kula. Kula Quran 1000 tak tuku tak apal kabeh. Dadi kesan. Nak pukrul kula di Quran 1000 tak apal kabeh. Dadi kesane apal Quran piro? 1000. Ah, wong mlete ini repot. Ya mau angel dadanane angel. Ada sono sing Qur'ane ku cilik. Hafal iku gampang mbok cilik. Iku gedhe wae apal. Dadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh to. Iku gawoke pol sakmono gedene kok. Apal. Nek Quran saku dekne ora pati kaget. Oh mbok cilik. Dike nek ada orang nasional iku dudono Quran apa? Gedhe. Iku aku hafal. Kagete ra karuan. Iku gedhe. Padahal padha wae gedhe wae cilik isine kan. Kena swasta ribet. Terus istilah resmi riyen niku wonten hamalatil Quran, wonten hufadzul hadis. Tapi era modern termasuk Said Muhammad nggih pun bahasakno wong hafal Quran napa? Hafid. Bukti ini jamake napa? Hufad. Kalau dulu era-era dulu nangger hafid itu identik apal napa? Hadis. Nek wong hafal Quran niku hamilul Quran. Ning Jawa kan dadi repot. Hamdani hamil kan dadi repot. Dadi terus dilain apa? Hafid. Jadi ini mohon kompromi mergo hamil ning Indonesia di makna yang berbeda. Khufadul Qur'anul Karim, Khufadul Qur'anil Karim, utawi pira-pira Khufadul Qur'anil Karim, utawi pira-pira penghafal Qur'an Al-Karim. Khufadul Qur'ani utawi pira-pira sing ngapal Qur'an Al-Karim kang mulya min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku katsiruna iku akeh. Jidan kelan banget. Lidzalika krana mengkene naktafi ngalap cukup ingsun bi zikril masyhurin kelan nyebut sing terkenal kabeh min khufadhi sing pira-pira sing hafal Quran warwati lan pira-pira rawine Quran. Faminhum faminal khuffat al khulafaul arba'atu tai khalifah sing papat rupane Abu Bakrin wa Umaru wa Utsmanu wa Aliun wa Abdullah bin Mas'ud wa Mu'ad bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Salim bin Maqil maula Abi Hudzaifah wa Zaid bin Sabit wa Sayyidah Aisyah wa Sayyidah Hafsah wa Sayyidah Ummi Salamah wa Ubadah bin Samit. Pak ini ngaji ulumul Quran mengke seperempat jam sebelum selesai kalau mau satu hadis sahih napa Muslim. Siji riyen kula ngaos teng sarang nggih, teng MGS nggih Muslim. Kitab sing kula beto tinggalane Buyut Fauzan, buyut teng mriki, mbahipun Mbah Pah nggih, sarah napa Muslim. Wale salan ora ana apa makna hada maknane iki iku ngene, annaha ulai satu meneh mengkono-mengkono al-mazkurin faqat halib laqahum al-khuffat. Iku sing apal Quran tok. Balhunaka balik ing dalem kono-kono kanggonan kasirun. Balhunaka balik iku ing dalem kono-kono panggonan kasirun te wong akeh wiruhum kang sak liyane mazkurin. Ana iku balhunaka kasirun wiruhum misluhum sepadane al-mazkurin. Waqat kutilan teman-teman den pateni fi Ghazwati Bi'ri Mauna ing dalem perang Bi'ri Mauna sapa sapuna 70 min al-Qurra sing boro-boro sing ahli Quran fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa misluhum lan iku sepadane sab'in to sepadane Qurra fi yaumil Yamamah ing dalam peristiwa Yamamah. Peristiwa ketika perang mbek Musailimah napa Al-Kadzdzab. Wa hasru Qurra is-sahabah utahe ngebak ahli Qur'ane sahabat al-jami'ina kang ngumpulna kabeh Qur'an kamilan hale sempurna. Iku amrun perkara yakadu kang memeh apa amr iku yakuno apa amr iku mustakhilan iku muhal. Khususan luwe-luwe ma'akas rotim sepertane ake sahabat wa tafaruqihim lan perenca-perencane sahabat fil bilad ing dalam pira-pira negara. Wa kutilan lan den pateni waqat liman. Wa ma'akas rotihim wa ma'aqat liman. Kenapa susah dihitung? Karena jumlahnya besar lan waqat liman lan krana arahe wong kutila kang den pateni sapa man miman sange wong sabab kelas disa wal isyaratu isyara ilahi maring man. As-sahabah al-mustahiruna bi iqra'il Qur'an. Iki nerangno sahabat sing terkenal kelawan mulang Qur'an. Amal mustahiruna ana pun sing terkenal kabeh bi iqra'il Qur'an iklan macakno Qur'an. Minas sahabah iku fasabatun mangko pitu. Siji Utsman bin Affan wa Ali bin Abi Thalib wa Zaid bin Sabit wa Ibnu Mas'ud wa Abu Darda wa Abu Musa al-Asy'ari wa Ubay bin Ka'ab wa akhudalan ngalap andum saking kabeh sapa khalqun kelompok makhluk minat tabi'in saking tabi'in kabeh. Ini kula terangno nggih menyangkut ulumul Quran sing terkait kaifiyatul hamli napa kaifiyatul hamli carane ngriwatno Quran.
Kalau tak cerita gitu, terus tak mulai saking kaidah usul fikih, ya. Kaidah apa? Ada kaidah gini, al adat la yufidul hasro. Jadi hitungan itu tidak menjamin kalau hanya yang disebut. Karena orang menyebut orang itu kemungkinan ingatnya itu. Kedua, itu yang diketahui sa'il. Ketiga, yang tidak disebut itu tidak penting. Terus keempat, jahlul sa'il bi hukmil mazkur. Tapi la bi hukmil mazkur. Wis mesti bingung to, yen sedurunge bingung. Wis kudu bingung njen. Syaraté wong golek ilmu kudu bingung. Kowe cara ora bingung ekonomi ora gelem ngaji. Dadi baru kayak bingung kuburan laris. Kula nu ndek kanca tukang jaga kuburan, niku ndekne apal. Nak 2 jam Gus iku wong bener kangen wali. Tapi nak sedina iku utange sakmene, nak 4 dina sakmene niku nganti wapal. Dadi akhire kuburan kok nganti sekian dina iku. Nak iku potongan diusir bojo, potongan diutangi, potongan nganti apal. Lho lucune bareng tak survei bener. Lan kula seneng nek ana makam wali ditunggoni kiai-kiai syariat terus teng mriki. Mergo wong-wong bingung rapati di ruang. Nak sing wali-wali sing ora pati dijaga syariat iku waduh. Macam-macam wis. Jadi bingung ya penting. Ya dadi sing seneng wali tenan syariat iku mesti sedih lu. Kaya bar ziarah eling santrine, nak sing di pekerjaan eling peker. Tidak wong bingung. Wah. Serasa iki suudon elek. Kalau terangno ya. Sampeyan rungokno tenan iki. Engko sampeyan paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi, ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditangkleti tiyang itu. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam itu wedhus. Ya Rasulullah apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti unta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti rata ngaji usul fikih. Ya misalnya kalau tangkleti tiyang, Gus napa Kang Ali kiai, ya kiai. Terus Hamdani ra kiai, ya kiai. Itu kan gak perlu disebut wong ora ana wong tertarik takok Hamdani misalnya kan. Itu kan. Jadi nah, ini penting untuk menganalisis yang didhawuhna Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari 4 ini. Lah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya 4. Lah anakku yang nggo teori ngono repot, misalnya Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiin ku 4, berarti liyane gak Mahdiin mbahmu ngono. Kabeh sahabat itu cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan Khulafaul Arba'ah napa al-Khulafa al-Arba'ah al-Mahdiyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak Mahdiin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya segala wong kudus lah, perasaan wong kudus nyebut kiai Mbak Arwani, Mbah Turehan. Kok nanti ning sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasra, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran tuh ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini ya bagian dari ngaji tafsir, ngaji Quran. Terus niki pun sempurna nggih. Kula sakniki ngaos tafsir, ngaos Quran, mungkin jenengan ngaos hadis. Sehingga ketika lafaz itu disebut, kita tambahkan itu enggak apa-apa. Asal yusawi fi illatil hukmi. Asal masalah itu sesuai illatul hukmi. Misalnya ngeten nggih contoh sing terkenal ya, nek kowe ora roh bangetan. Orang itu kan enggak boleh kawin cah wedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa antasma'u bainal ukhtaini. Kamu tidak boleh menikahi 2 bersaudara. Misalnya ngawin Sri sekaligus adike, mergo iman padha-padha ayu misalnya. Atau kawin Sri plus Mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga enggak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri perawan ayu, bulike hije ayu, sebut rabi pisan fi waqtin. Padahal itu enggak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh.
Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah napa? Lah nek alasane wujudul mahramiyah Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Lah saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nak nuruti ayate ya mau nyebut wa antas mau bainal ukhtain. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowan wong njuk suwo. Wah kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Ah, sakake kiai. Kono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula. Go manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho niku nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku anggar terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca muin 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat tadi wa antasma'u bainal ukhtain. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni, zaman Nabi Sugeng sempat nambahi wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa kholatiha. Ya ora oleh kira bisri plus buliknya atau budinya. Tapi iku ya urung lengkap. Zaman Nabi ra lengkap, tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap. Era tabiin, era ulama fikih ditambahi kaidah umum. Kullum ra'ataini sing lau furidat ikhdahuma dzakaron kok tetep lam yakhilan nikah iku berarti ra oleh tahta rajulin wahid. Dadi sono kaidah 2 perempuan, ngono ya. 2 perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki gak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Berarti jadinya enggak sekedar bainal ukhtain, juga tidak bainal mar'ati wa amatiyah saja, tapi sejumlah mahram. Jadi kira oleh Rabi Sri sekaligus bae. Sitok umur 17, sitok umur 70, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras iku ora kepikiran Nabi bae ngono lho. Mulane ora perlu Quran wa antas ma'u bainal mar'ati wa jaddatiha. Mergo ya nak wong waras kan. Kowe iso bayangno Rabi Sri sak. Nak wong ngeduni kakak akeh ya. Mbak Yune mati ngeduni adik ana. Adike mati ngunggahi ana. Nak ngunggahi bae. Ana. Waduh warisan dia. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Jare cangkem-cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kowe lho dhisik. Lho sing cerita ya dekne. Aku kiai ra iso cerita ngono ra iso. Apa? Cangkeme elek. Ya dadi eling-eling iki kaidah penting. Dadi nek ana wong muji sahabat al-khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Lho liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyin. Keyakinane ahli sunnah kullu sahabah udul, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Turekan kiai, mergo sing mudah dikenal. Lah misal ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo? Kan repot. Gambani repot. Malah disertifikasi ini lagi. Dibule jek diproses ning Kemenak kan. Umpamane malaikat Jibril sing takok. Ora tau tahajud nyai ngono. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin sa'il, tanyanya itu. Karena sa'il tanyanya halil ghanami zakatun, ya Nabi jawab lil ghanami, tapi tanpa menafikan sapi dan apa, misalnya kebo atau nopo lah, sing saimah zakat. Aulil jahli bi hukmil mas'ul, tapi lah bi hukmil maskut. Nak hukume wajib untuk dekne wis roh, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok, Mbah Mun kiai napa mboten? Ya ora ngarah, kadung terkenale ngono.
Terus akhirnya takok, Hamdani kiai napa mboten? Terus tak jawab kiai. Mergo ini yang perlu ditanyakan. Paham nggih? Mbah mun wis karuan. Lha iku aulil jahli bi hukmil mas'ul duna hukmil maskut. Iku ana ilmune usul fikih. Ana wong anggar alim usul fikih ya alim tenan, go ruwet ra karuan. Jenenge kitab Lubil Usul Jamul Jami' ora judule tok wis ngelu. Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai, Gus kiai ini kok mundak mandek iku iso ta ora. Bareng kiai ini menara ndok wali ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo kitab usul fikih kok kita matematika diwaca cepet malah ketok gobloke. Mergo wis ruwet wis senam otak tenan. Beda nak kitab cerita kan gampang. Kitab cerita gampang, Nabi Musa ketemu Nabi Syuaib wahyu, sono angin, berhubung wedira sikile terus kon manggon. Kan gampang cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemene nak cerita wong nakal tobat swarga penggemare akeh. Ya. Wah cerita wong nakal tobat penggemare akeh. Sudah kenal sama Muhammad ini. Udah. Bodoh iki. Sing ra yek jejer kon wah rada keliru. Apa? Renjang ya wis ora apa-apa. Renjang ya tari rencang juk. Oh, rencang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis. Jadi Nabi nyebut baleni ayo, Nabi nyebut kemungkinane piye? Itu yang ditanyakan. Itu yang nomor 2 kemungkinan Sa'il sudah ngerti hukumnya maskut yang enggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum tahu. Tapi yang jelas itu la yufidul khasro, penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Said Muhammad ngarang ini luar biasa, ketika beliau menyebut nama-nama itu ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mergo khususon ma'akasrotihim wa tafarruqihim fil bilad. Jadi itu diulang-ulang oleh Sayyid Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama. Karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa Gus kalau lainnya enggak ada ahli Quran? Nanti efeknya Quran tidak mutawatir. Mulanya Imam Bukhari itu ya enggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya haddatsana al-Humaidi, qala haddatsana kadza wa kadza sampai an Abi Hurairah. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh, per angkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengen hadis ini keluar dari hadil ghorobah atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus hadasana Waqi, hadasana Sompo sampai orang lewat Abu Hurairah tapi an Abdullah bin Umar. Terus diulang lagi. Tokoh ulah diulang lagi. Tokoh saniyah diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah ora Imam Bukhari ra ngamuk, bareng hadis kena kowe malah komentar, iki padha wae kok dibaleni. Padha mbahmu ora iku maksudnya lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar saka hadis. Ahadi. Malah saiki di mukhtasar. Yo piye cara aku dadi Imam Bukhari yang ngamuk di mukhtasar maksudnya diulang-ulang iku ana nilaine. Bahwa dawe Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhane mangel. Lan kula nu roh kiai alim hadis tenan mbek ora ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti rapati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki jong iki dibaleni tapi rawine ora wis genti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti, mun jare Mbah Mun wong alim mbek ora ketara, maca sak kalimat lha aku ngerti ku alim ta oranya. Ketara kan kok wong sugih lho.
Kalau yang ahli Quran tuh hanya itu saja, itu lam yablugh adadat tawatur. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh ruwatun la yuhsauna adadan, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya balaghul Qur'anu haddat tawatur. Dong ya. Dong ta ora? Lah mulane ning kene dolan baleni ora mungkin sahabat organisasi negara nyebut pahlawan kan tidak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia namanya juga berhubung parmin ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine ditembak belan. Lah ono Pak Ijo sawahe Tegale dintekno tentara zaman iku nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora ditulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan iki cek ditulis sing ora sing ditulis asal kontribusinya sama demi Indonesia namanya juga pahlawan. Lane Mbah Mun anu santri senane angger boyong cung nanti sawah tanduri wi cung tanduri telo guling-gilingan iku dhisik sing makani tentara kemerdekaan. Kan kula pertama dadi kiai iku wit tak tandur pertama iku wi. Go dhisik zaman do kangelan bisa ra usum tentara mangan pizza ra ono mangane iku wi telo kiai ya padha nggih ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto wis maju pun maju nih. Eleng-eleng ya, jadi eleng-eleng kaidah napa yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu. Mesti maksud walai sama ana hadza anna haula faqat humul huffat bal hunaka kasirun ghairuhum sing misluhum. Nah ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran balagha haddat tawatur, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Kecuali sampai Quran itu ngalami koyok peristiwa-peristiwa ahadi. Nah ini terdarani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Awalnya ada apa? Konsensus. Lah nek misale Quran terus ahadi ya repot. Sama tak ceritani, tapi aja lebok nanti muga-muga bar tak ceritani lali. Atok lali timbang eling, mergo rada sensitif. Ana ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing hafal Quran. Kan ana ayat laqad tabawahu 'alan nabi. Terus wal muhajirin wal ansor. Iwak terusane alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Iku perang Tabuk. Allah itu memberi taba ala nabi. Pertama ala nabi, wal muhajirin, kita tahu muhajirin itu siapa, terus wal ansor. Setelah ansor itu alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Iku ana tenan, awas nak keliru. Lafate ku jelas alladzina. Iki bagi peminat ahli Rasul Utsmani ngerti. Alladzina ya sudah. Orang Ansor itu menangi Nabi gak jawab satu-satu. Menangi Nabi gak tuh? Menangi kan? Sehingga mereka bisa disifati alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut Kanjeng Nabi. Yaiku perang dengan lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpai unta gentenan semua macam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar yang terkenal, radhiyallahu anhu terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Wawude ora pati ketara. Iki alladzina ta. Efeknya kan besar kalau wawu dan kalau alladzina yang kang ya. Oke, agak tau mikir ngono, pancen ora tau nekuni. Sekarang nompo setor baru khataman wisuda, bareng hafid gue golek bojo kan ngono tok. Angger. Wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak ayo jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpulno Quran. Zaman dhisik lho sebelum di Mudawan. Ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar orang anak iku walladzina gitu. Mergo wawune iku rada blober tapi ketara ana wau, ana longgar ana.
Sing sitok muni kok mboten ketara wau. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing wasabiqun al surat Taubah apa surat. Akhirnya piye iki? Bedane akeh dan ambek yang. Nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi. Berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat wasabiqun itu Allah cerita. Ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita. Orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1. Itu as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? Minal muhajirina wal ansar. Lalu Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil qiyamah, dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi. Dan Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil. Akhirnya tok Kang Ali Hamdani Hamdan wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan wis kok ngene-ngene lho. Wae kena ngaji hiburan tenan yo kepengin pas ke mapan wae kerja wae nampa dhuwit sak miliar tetep ngaji. Ben roh ora ini. Nak ra pamit lho. Ngapunten Gus wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saiki diundang semaan menteri paling gak ngaji yakin nanti. Nah sing ngundang menteri lho. Dulu sing ngundang wong desa 20.000 yo ngaji ae. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Cara kowe keyakinanmu Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri. Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Orang arangan tuh. Soalnya menteri ngaji Gus Ba. Rai-rai ngene iki ora. Angel. Ya saya ulang lagi, ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning nggone itkon jenenge jamul Quran. Ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita itu terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran ben tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah jenis ini pasti alladzina karena jadi sifat. Makanya laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansor. Ansor itu siapa? Alladzina tabauhu fisa. Jelas alladzina karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya dan orang ansor, yang muhajir ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. Fisa atil usroh, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq, perang Tabuk sih maksud. Nah, terus ada ayat yang cerita bahwa hadhil umat Islam ini min Nabi wal muhajirin wal ansor sampai ila yaumil. Nah kalau gitu itu pasti wow. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu nak ning gone surat Baroah iku wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai ila yaumil kiamat. Wis tapi masalahnya wawune gak ketara. Dadi cek debat, masalahnya mboten ketok. Wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor mau menawi kira ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Sing korupsi. Lah ya wawu ketok kadang diuntal mana? Ora ketok. Sing sake diuntal lu kasrah ning wal yadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasrah. Lakum dinukum wal yadin. Imam speaker banter ra karuan. Lakum dinukum. Aduh. Sering bilang ya yo. Enggak puanter speaker apa? Salah. Waliyadin. Mesti bener lakum dinukum waliyadin. Tapi sing salah wae akhire yo jarang roh nak iku salah. Alhamdulillah dari pati konangan mergo saking agie sing salah. Akeh sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran dadi arane al ta'rif tu kali ar-rajul al masjid. Sebenarnya ku Ali Imran niku keluarga. Al ning kono iku ora al ta'rif, Jong. Al maknane kelu. Inna wastofa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran. Jadi bener ku surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok. Tobatane angel temen. Wes kena mending sebut. Lah iki kiai ning kene sini pondok damaran. PHK ya nak wok sekali dene muni Al Imran.
PHK setuju. Setuju ya setuju. Saiki Islam ora ngajar PHK. Anak salah ya ditobatno napa? Akhirnya niku masalahnya wawune iku ora ketok. Singkat cerita tim kecil ini kemudian dari Sayyidina Umar, ya wis saiki undang wong sing terkenal Quran. Kayak iki cerita betapa kangilane sahabat ngurusi Quran. Zaman iku sampean enak karek tuku. Cetakan Yambuk, cetakan Jogja, cetakan Jakarta karek tuku terus takok, "Endi sing ayat pojok?" Oh, gua ya. Menak duwe akeh, "Endi sing larang?" Oh, sing ngono tok. Gaya-gayanan tok. Luwih gayane ora tau seneng Quran bareng roh kiai terkenal juk tanda tangan ora gelem ngaji kok malah njaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir, guys. Aneh-aneh. Angel gitu. Ruwet to wae. Ruwet lagi zaman akhir ruwet. Aduh, muga-muga sepura pangeran. Wes, akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sing terkenal ngalime ngono nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Godekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, "Ya Muhammad, kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay." Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan tapi itu justru kelebihan. Nabi itu 2 kali dalam talaki Quran. 1, beliau mendengar. Kedua, beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saiki dari tradisi guru maca, murid nyemak, murid maca, guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara iki kaya cara kowe iku wau apa ora wau? Sing blober sithikmu. Jare Ubay pede, wah niku jelas wau. Alasan apa? Karena Allah cerita tentang hadil ummah itu mulai Nabi, Muhajirin, Ansor ila yaumil. Umar jarang ngandel, lah dalile apa? Terus dekne maca ning surat Jumat wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamah. Iki disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Berarti ono kelompok piro? Kelompok ketiga, Muhajirin, Ansor sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Lah pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina tabauhum biihsan. Semenjak itu Umar gelari ya Ubay itu hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Mana yang karena wong dituankan orang banyak ya dipanggil napa kayak napa kumu ila sayyidikum itu dhisik ya masih era itu maksudnya apa? Yang dipertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali diantaranya liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'ib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dekne teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab niku jelas wau. Blobore lho iku jelas wau. Alasan apa terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? 3. Kan ngene surat Jumat kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum. Lho ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah ummiyin sing adrakun nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ana sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sekam wa akharina minhum. Ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wau maksudnya terus. Akhirnya terus dibakukan ditulis kaya apa susah sahabat kowe karek ngapal lo tuku Quran paling api nak kepen kondang jadi aku dikonco Quran piro Gus loro atau pulo kalau Quran 1000 tak tuku tak apal lo kabeh jadi kesan nak pukrul kulon di Quran 1000 tak apal lo kabeh jadi kesannya apal Quran piro 1000 sebong melite ini serepot ya mau angel dadanane angel ada sono sing Qur'ane ku cilik hafal iku gampang mbok cilik wae ku gedhe wae apal
Jadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh to. Iku gawoke pol sakmono gedene kok. Apal. Nek Quran saku dekne ra pati kaget. Oh mau cilik. Jadi nek ada orang nasional iku dudono Quran apa? Gede. Iku aku hafal. Kaget ra karuan. Kok gede. Padahal padha wae gede wae cilik isine kan. Kena swasta ribet.